Ayo, masuk mundi. Jangan sampai ada yang ketularan lagi ya. Dan jenengan sehat ya. Yes. Ayo, masuk mundi. Jaraknya jangan dekat-dekat ya. Iki mas. Ya. Ah, jenengan di maskere. Nggih, Pak, niki. Ledinggo. Nggih, nabe anu, Pak. Bukane, Pak. Bukane ya, Pak. Ya wong dinggo. Nah, ada masker lah ya, Jo. Ayu-ayu. Ya, Pak, ya. Iya, Pak, ya. Mas, masker, Mas. Ditinggali, Pak Basri. Cuci tangan, semongkone pisane redem. Oh, anggo sore nek tambah. Ayo. Maksudku ora sampean betan dikira naksir iku. Nggih. Ya. Nggih. Anggo jarak. Oh, gitu loh. Anggere ora nang wong rapopo nek nang wong diagem nggih.